Yen topi nyoto wadah isan iki lho. Iku tunggu suara kan. Ranggoni sengkut niku ini lagi tumpang kalpai sopo kopi kopo orang iso trimo semua lakon sedulurmu wis tumekaning pati di bangsa lan semua Iso cukup. opo Ari bahasa iki cekot balik sing siapa nek kabeh aku kondo lawan kowe kasunyatan opo anane aku ra gawe gawe aku mikir kalau topi aku tidak kaos kan yen topi nyoto wadah isan dibuktekke Ari basane aku ngoceh kaya krim getet sewu tak bar bisa kowe ora perlu malah kita koyo banget langsung bikin apa pakai satrio hukum dewasa aku bakal sampai dan jualan lagi Sangka!